Dul. Toko kan kerep ngutang ya. Mana aku tuku rokokmu separuh kebetulan. Nah, kayak wis tak dudah separuh. Lah, masa arep mbok tuku. Nyen tuku separuh tok. Oh, Ora tuku selop. Priwen. nang langganan sitoke regane 80 sak slop. Sitoke nang kedai sak kotake Rp9 berarti 80 Rp8 8 karo 9 Rp17. Dah, tengah ketemu. Kepriye tuh ngene bakul lapang ya. Kayak kue. Ya toh. Ya, terus ini tak gaene rega Rp7. Ya. 7 ping 5 berarti 45. Nah, ya toh. Saya mana bisa Rp9 kepriwis itu. Kumo. Ya, rugi bandar.